Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak boleh wangi aku. Boleh wangi perang. Hmm. Rang jenang, Mbah. Nyah. Peniti. Ningan. Alah aku terus. Kau zaman Jepang mati ketepang ya? Wes ora nek penitine nu sama tunggu aku. Penitine ora nek. Aku ki ape arep gawe arang-arang jenang pemirsa. Ki persiapan tak toto ki arang gawe arang-arang jenang. Arang-arang jenang iki ketan jedang lho pemirsa. Ki mejane wis tak toto plastik iki tak toto. Ketane ya wis tak diang yo meluncur di perketanan. Hai ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain, ku tak berdaya. Ki proses mengengkiri ketan. Ketan sing tak dang pemirsa. Jadi ini tadi masak ketan tidak saya konten karena saya ribet pemirsa. Nah isu ki jebyoh. Jadi ini tak konten mulai matenge ketan. Hingga ngeler nanti ya pemirsa. Saya mau digawe pemirsa, mau mantu. Mau mantu ini saya pemirsa. Ini tadi gua bikinnya 5 kilo. Ini 5 kilo guys. Itu ikutin penggawean apa? Oke siap. Sudah guys, sudah. Oh nak lesu. Nak lesu anu pemirsa. Nak kelaparan kita agar ngelemplok. Ya, sawangannya iki. Nanti gawe sawangannya Pak De. Nah, iki. Ini yang ketan tadi tak kasih pewarna merah. Persiapan ditaruh di njaba. Ini persiapan taruh di njaba. Lah kok ngene Mbak Mik? Ndak ki, itu kok cara ki. Altot kok. Ini ngateli kon. Nakeli apa? Mau tak taruh di njaba. Mulai gawe aku, Mbak. Lah cek kelan cek adang cek ngono bae ya. Cek pemanasan tambah lagi pemanasan. Jadi cek tata meja ki mau lagi jutuk.
Gak krungu musik tapi tak akan balekno lagune ngono lho. Balekno neh. Jadi geret anu nabange ngono kae to. Balekno neh awitane. Kuwi sing marai semangat. Nyanyi penting, yo duit yo penting, nyanyi yo penting ya pemirsa. Jadi enek duit ngorak pikirane gak seru yo. Mari sakit. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Mbak pijet Mbak Miki mang. Coba dengarkan. Demeng kadek mengurus ditutul kayak gak iso video bae. Aku menyanyi. Kok Mbak? Abang jadi santen jadi wong. 5 kilo iki, Mbah. Pokok sak gawean nggo marani nganten, sak gawean nggo sayatan. Apa nggo? Ngono kan, Mbah. Kayak karo mentari ini kalau. Aku menyanyi membawa suara jeritan hati. Sungguh aku malu tiada terkira mana meminta-minta. Semua terpaksa ini ku lakukan. Yang ku minta hanya sekedar makan melalui lagu. Ku ketuk hatimu. Dang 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 dang. Mas Randy, itu kan? Oh, jadi. Sungguh terpaksa aku menyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Gak gini anu, Mas Solikin. Ya lagi kayak gini tuh bakal meninggal. Kayak pitung dinan kok sore. Dirine lho ki. Oh, beli anake. Yo, golek. Pania to. Iya. Nama kau menggila. Aku dengar lah haji anu apa? Oleh lebaran nang birthday Bang ngene dari. Nang birthday kok. Carane ngene pemirsa. Ki nak di net nemen yo gak monggo. Dadine yo kudu dijukuk, disalah sing penting ditata rapi. Ki lho, nek sarapan Pak De. Sarapan ketan sing penting. Jangan.
Sarapan sih. Sarapan ketannya. Jangan panas, kono kaduan. Kabeh ketembelan kasih. Ben ngobrol Pak. Ini kan ora obor, Mas. Ora obor kae Soben kemarin nganten sama ngombe. nyantene ndi? Ngombe yo. Kami wangi Lah iki aku sing gawe konten iki. Cah kuwi yo ayu ra pede yo. Kalau tekan nganten iki kok gak ngiwangi. Lah cek gawe konten aku didelok dhek. Didelok dhek pira mak? Unggul delok 5 menit lho kok beda ketutul kleru. Ayo bedin. Mbak Mi. Mbak Mi. Delok ki. Nek sing tinggo suku tamu ki cilik-cilik ngene iki ae pemirsa. Itu dadi nek sing tinggo marani nganten ke sing ngombo nek gawe sak piring ngono guys. Kelo dadi 7. Sing tinggo suku tamu. Ini apa nih Pak Di? Berarti kamu nyetak.